Duh, Kakang Mbok. Kakang Mbok Gendari. Wonten wigatos ingkang pundi? Sajak paduka Kakang Mbok Gendari sungkawa ing penggalih kula kang rayi pun harya suman cumadong dawuh Kakang Mbok Gendari. Tobat sapa to wonge sing ora sedih suman coba to pikiren nalika biyen Gendari dadi putri boyongan saka negara Mandura. Gendari kaboyong marang negara Ngastina. Bungah rasane ngatiku krana aku bakal digarwa dening Raden Pandu. Nanging tibaning padha aku mung dadi bojone wong wuta. Gendari mung dadi bojone wong calahina. Luweh-luweh Kakang Destarastra saiki derajate mung saadipati. Suman luwih becik aku mati wae Suman. Lho mengkiriyen Kakang Mbok lampus diri menika mboten badhe ngrampungaken perkawis. Kang rayi pun Suman inggih saged ngraosaken cuwanipun sedihipun gelanipun Kakang Mbok Gendari. Lah yen pancen kowe bisa ngrasake gene kowe kok meneng wae. Kamangka Gendari kedarang-darang tekan Ngastina janjane ya mung nuruti pamotahmu to Suman. Rikala semana nalika jaman Suman gandrung kayumyun kelawan Dewi Kunti Talibrata kang nalika semono ngedekake sayembara pilih nganti kakangmu Gendara uga dadi korban ning sayembara. Betek-beteke mung kepengin ngrabekke kowe Suman. Ora Suman, saiki aku tak takon, Gendari bakal takon, apa ya Suman bisa nampa kanyatan saben sowan ana pasewakan negara Ngastina nyawang Kunti Talibrata lungguh ana sandinge Prabu Pandu? Rasamu ngono kepiye? Rasamu kepiye Suman? Prasajan kemawon Kakang Mbok sejatosipun inggih saged manah kula awit nyawang Prabu Pandu ingkang gembelo mestakanipun rumangsa isa mboyong putri telu sajroning sedina, Dewi Kunti, Dewi Madrim lan paduka Kakang Mbok Dewi Gendari. Rumangsa bagus Prabu Pandu rumangsa sekti banjur suwiyah-wiyah karo wong wadon. Kakang Mbok trima dijodoke kalian Kakang Destarastra ingkang wuta kados mekaten. Raos kula nggih sakit, raos kula nggih serik Kakang Mbok. Yen to atimu serik, kenang apa? Kenang apa kok Suman isih gelem ciklu-ciklu nggone Prabu Pandu, nyembah-nyembah Prabu Pandu ning negara Ngastina? Mongko Suman,
mongko Suman yo babar belas ora diwenehi derajat kang sarta pangkat. Kowe iki mikira to Suman, kowe iki gagaso. Ngudharit yasra riwut ora wedhe ora wawadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumaladi tan wandi pinaredi bloko kajurnan kang hambek juti inggih mangke riyin Kakang Mbok sedaya kala wau Suman ngantos cikru-cikru Suman ngantos gelem nyembah-nyembah wonten ing negari Ngastina bot-botipun kula kepengin sungkem dhateng kadang kula sepuh Kakang Dipati Dastarastra kalian Paduka Kakang Mbok Gendari. Buktine apa Suman? Buktine apa? Mangke riyen Kakang Mbok, mangke riyen. Kakang Dipati Dastarastra kalian Paduka Kakang Mbok Gendari nate maringi kewajiban dhateng kula pun Harya Suman. Menawi kula mboten purun nampi kewajiban niku mesti kemawon kula sampun wangsul, kula sampun mulih dhateng negari kula Plasa Jenar. Dhateng negari kula Plasa Jenar malah Suman mesti dadi ratu. Saksedane Kakang Gendara rumuhun. Mila Suman ngantos sak wutuwe nasibe anakku Kurawa marang kowe Suman. Lah milanipun menika Kakang Mbok. Ngantos kula rewangi suwita dhateng negari Ngastina. Sejatinipun kula kepengin muktekaken goleke kamulyan ponakan-ponakan kula sedaya para Kurawa. Ngaten lho nalaripun Kakang Mbok. Tobat adikku Suman, adikku Suman. Lah banjur adikku Suman duweni gegayuhan apa? Banjur adikku Suman duweni kepenginan apa tumrap kang mapan ana ing negara Ngastina iki Suman? Kakang Mbok. Setunggal gegayuhanipun Suman menika setunggal kula kepengin nglengseraken Gandamana saking kalenggahan patih negari Ngastina. Menika gegayuhanipun Suman ingkang angka setunggal. Ingkang angka kalih kula kepengin adamel giduing kahanan supados asmanipun Prabu Pandhu menika banger lan risak wonten panyawanganipun para bebrayan agung. Punika gegayuhanipun Suman Kakang Mbok.
Gegaran santoso martane metaka dikara karuda tatake tangkap dening utamaning nata berbuti pawalak sana lire berbu dimangkono lila legawa indriya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana ana tapi pangandika aduh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake Patih Gandamana apa jeneng sira Yayi Patih Gandamana kaget ndak timbali di Nuwun inggih sinuwun Prabu Pandhu Dewanata wanter nampi timbalanipun paduka gandeng kula sampun marak mangarsa sumangga kula aturi paring dawuh kula arsa hangangklungaken jangga nilingaken karna nenggor mentah sabdanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ing nagaring Astina. Gandamana kula wonten dawuh. Dina iki ana kewajiban kang kudu ndok tindakake Gandamana. Jejiban punapa sinuwun? Keparenga-paring dawuh dhateng Kang Warangka pun Gandamana. Gandamana dina iki uga lumarapa ana ing negara Pringgondani wenehna wujute layang utawa nawala marang Prabu Tremboko surasaning layang ya kuwi panjenenganing sun kepengin nyawijekake memitran lan rasa kekadangan manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa ing antaraning negara Ngastina kelawan negara Pringgondani. Awit apa Gandamana? Awit negara Ngastina kelawan negara Pringgondani kuwi negara kang gedhe, negara kang agung. Aja nganti negara loro iki bisa direh kelawan negara manca. Kalamun to negara Ngastina lan negara Pringgondani wis kasembadan memitran nyambung talining paseduluran, tak kira bakal jejeg adeg-adege lan ing tembe mburine bakale saya kuncara Hanjayeng Bawana. Makaten sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Ya pancen kaya mangkono. Gandamana kula wonten dawuh. Mara tumuli tampan ana layang utawa nawala iki Gandamana.
Sinokarta mrih tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning madya tentreming ati tamtu kena tinulata diasilir wulan ndadari nawala sampun kula tampi sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Patih Gandamana iya awit jeneng sira Gandamana kang tak wene kewajiban atur nawala marang negara Pringgondani tegese Patih Gandamana dina iki ora mung ngemungake warangka utawa pepatih ana ing negara Ngastina nanging Patih Gandamana uga minangka duta agung saka negara Ngastina ngaturaken gunging panuwun sinuwun awit ageng kapercayan paduka sinuwun Prabu Pandhu dhateng jasad kula kewajiban iki tindakna kanthi bener becik sak becik-becike Patih Gandamana lajeng benjang menapa sinuwun kula kepareng bidal ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak budhalo dina iki Patih Gandamana budhalo lumarap ana ing negara Pringgondani atur nawala memitran antaraning Ngastina kelawan Pringgondani nganggo TKT satriya tanah Jawa aja pati bali yen durung kasembadan ing sedya Patih Gandamana
mijelangenira sang nahar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Yayi Prabu Pandhu kadangipun Kakang Yayi aja mbok sengguh pun Kakang iki kumolancang denipun Kakang wanuh wani mbukani wicara jalaran selak ora kuat rasane ngatiku nyumurupi kahanan negara Ngastina ing dina sakmengko. Yayi Pandhu Dewanata, apa dupeh kahananipun Kakang iki wuta? Apa dupeh kahananipun Kakang iki ora bisa nyumurupi padanging kahanan? Apa ya sabab derajatku iki mung saadipati teka ana babakan tata praja aku ora kok wenehi weruh gedhe-gedhene mbok jaluki panemu. Yayi Pandhu Kakang Dipati Destarastra piye Yayi? Duh Kakang, keparengipun Kakang Adipati Destarastra menika kadosa pundi? Kang Rayi Pandhu Dewanata dereng dungkap, Kang Rayi dereng saged hanggagapi Kakang. Ngene Yayi Prabu, nadyan pun Kakang iki wuta nanging wutaku iki manggon ana ing mripat. Ning rasaku ora wuta Yayi. Rasaku ora wuta. Panca indriyaku isih ganep. Aja mbok sengguh aku ora mudeng, aja mbok kira Destarastra ora ngerti. Mbok menawa Yayi Prabu Pandhu kanthi sesideman ngutus si Gandamana lumarap ana ing negara Pringgandani. Ora to Yayi? Aku arep takon. Eneng perkara apa to
kok Yayi Prabu ngutus Gandamana wae kok kanthi cara sesideman, kanthi cara delik-delikan. Kamangka aku ana negara Ngastina kok dadekke paranpara Destarastra mapan ana ing negara Ngastina didadekake dadi sesepuh. Lah kok njur ditinggal babar pisan ora dijawil. Iki jane ana apa? Yen aku duwe luputku mapan ana ngendi? Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Kakang Adipati, piye Yayi? Sampun klentu ing panampi. Babar pisan kula mboten wonten niat nilapaken paduka Kakang Adipati. Kula ngutus Gandamana tumuju ing Pringgondani saderengipun dinten pasewakan menika mboten asanes namung kabeta saking nata ling manah kawula parikedah anggen kula kepengin daya-daya narupaken para raja manca nagari ingkang sedaya kala wau sampun ate kula babar ing parapatan agung. Lan Kakang Adipati kala semanten inggih nayuk yani babakan kala wau Kakang Adipati. Ya. Yen mung babakan perkara kuwi pun Kakang wis ngerti. Ning sing dadi tuwuh tandha pitakon sajroning atine Destarastra. Slendro kang dadi rasaku, slendro sing dadi jiwaku Yayi. Kenang apa? Kenang apa kok kudu si Gandamana? Kenapa sing dadi duta agung tumuju ana negara Pringgondani kudu si Gandamana? Iki sing bakal tak takokake marang sira Yayi Pandhu Dewanata kang dadi nalendra nyekel kendho kenceng bawat paprintahan ana ing negara Ngastina. Hanjrah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrik sekar kadung ko ngas gandanya maweh raras renaning driya nyuwun sewu Yayi Prabu, kula inggih badhe sumela atur sawetawis. Inggih, Kakang Mbok Dewi Gendari kadosa pundi? Ingkang dipun kersakaken Kang Raka Adipati punika mekaten. Gandamana menika lak patih. Patih niku warangkane nalendra ingkang anggadhahi tanggung jawab ngulah ing ingring tata praja. Lah kok gawean duta agung barang
ya melu-melu diayahi. Hathik kaya negara Ngastina ki wis kentekan wong. Punapa kinten-kinten negara Ngastina mriki sampun boten wonten tiyang ingkang dipun percaya minangka dados duta agung saklintunipun si Gandamana. Kejawi punika do yayi, Gandamana menika sinten? Trah Ngastina ya dudu, gegayutan sedulur inggih sanes. Kok paduka oleh percaya ora jamak? Yayi Prabu kedahipun paduka emut. Bilih paduka wonten dampar Ngastina menika namung nindakaken kewajiban. Jalaran ingkang kagungan panguwasa sayektinipun boten wonten sanes kejawi Kakang Adipati Dastarastra. Pramila sedaya dawuh Yayi Prabu kedah ngagem dasar, kedah ngagem awawaton, sedaya kedah dipun rembak sesarengan. Lan sedaya keputusan menika kedah dipun sarujuki kalian Kakang Adipati Dastarastra. Inggih. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin Kakang Mbok Gendari. Leres dawuh pangandika paduka nanging saderengipun Kang Rayipun Yama Widura badhe sumela atur. Ya ora dadi apa? Matura Widura. Leres. Bilih manut angger-angger wewaton kaprajan ingkang wenang ngasta pusaraning negara Ngastina menika Kakang Adipati Dastarastra, nanging awit Kakang Adipati Dastarastra menika ngrumaosi bilih panjenenganipun menika nyuwun sewu nandhang cala hina utawi caca netra. Mila dampar keprabon kanthi lega lila kapasrahaken sakwutuhipun dumateng Kaka Prabu Pandhu Dewanata. Dados boten leres menawi kalenggahanipun Kaka Prabu Pandhu Dewanata wonten negari Ngastina menika namung ngayahi wajib utawi agengipun namung minangka Prabu Wakil. Menika boten. Malah awit saking mulunging penggalipun Kakang Adipati rikala semanten Kanjeng Rama Prabu Abyasa lan Kanjeng Wa ing Talkanda Sang Maharsi Bisma bombong penggalipun satemah sami ngalembana dhateng lekasipun Kakang Mas Dastarastra. Kanjeng Rama ngendika bilih luhuripun bebuden Kakang Mas Dastarastra menika pantes tinulat sarta pantes dados tepa palupi tumrap para bebrayan agung. Iya, bener Widura. Kabeh sing sira aturake bener, nanging sakwise nyekel panguwasa, mbok iya aja banjur sewiyah-wiyah netepake perkara tanpa njaluk tetimbangan kadang werda. Luwe-luwe anggone ngangkat warangkanata utawa kalungguhan patih kuwi nganggo dasar apa coba? Apa sadurunge dadi patih si Gandamana wis nyuwita ana negara Ngastina? Lah ya durung to Yayi Kakang Mbok. Piye? Kaka Prabu misuda Gandamana menika minangka pepatih wonten ing negari Ngastina. Menika kanthi dasar perkawis siji Gandamana menika pinter, angka kalih Gandamana menika jujur, lan ingkang pungkasan angka 3 Gandamana anggadhahi sifat tanggung jawab. Yayi Widura pancen bener, nanging sumurupa pinter, jujur lan tanggung jawab kuwi durung cukup kanggone angemban pangembating praja. Suwe ning pasuwitan kang sarta gedhening lelabuhan uga perlu dadi tetimbangan. Duh sinuwun. Keparenga kula pun suman nderek matur sawetawis. Yayi Harya Suman. Jeneng sira Yayi Suman arep matur apa? Nyuwun sewu. Punapa paduka sinuwun boten menggalih
kawontenanipun negari Ngastina saksuwinipun kalungguhan patih dipun cekel kalian Gandamana. Yayi Suman, lire piye maknane kepriye sajarwa? Ngaten sinuwun. Wiwit Gandamana kawisuda dados patih, sampun langkung saking 3000 angger-anggering praja ingkang boten saged ngrampungaken perkawis, nanging malah ngancam tumraping pananeming pawitan lan jagating pasrawungan. Sinuwun, sareng Gandamana nyekel derajat patih utawi kalenggahan pepatih mapan wonten ing negari Ngastina, utanging negari Ngastina menika pendak dinten boten suda, nanging malah sangsaya andodra. Ngantos langkung saking gangsal atus 88 triliun punika utangipun negari Ngastina. Punika dereng malih regi sandang kang sarta pangan ingkang sangsaya handedel. Satemah kawula alit wong-wong cilik samya bingung bilunglungan awit boten saged ngecakaken arta kagem kabutuhanipun agesang. Lho, nyumurupi kawontenan ingkang kados mekaten, Gandamana kok mung kendel kemawon, lajeng tanggung jawabipun dados patih menika mapan wonten pundi sinuwun? Mongko kanthi ning tumuwuk salami mong awas eling eling lukitaning alam kadiwatyaning tumati supardi mring sasama samane manungsa sami Yayi Prabu ingkang langkung prihatinaken malih sakmenika rasa ajen kinajenan tumrap beda-bedaning panemu sampun saya tipis. Saya tipis kagerus saking pakarti ingkang kumawasa gugu karepe dhewe lan gugu benere dhewe tumindak rudha peksa sangsaya andadra boten namung katindakaken dening ingkang sampun dewasa, nanging ugi para kaneman para nom-noman kalebet lare wingi sonten punika sampun wanuh-wani tumindak culika. Mila saking menika Yayi Prabu, menawi sekirane Gandamana saandahanipun boten saged ngayomi para kawula, prayogi dipun ganti kemawon, prayogi dipun gantos kemawon, dipun ganti kalian tiyang ingkang saged ngayahi pakaryaning negara kanthi sae. Punapa tiyang korup, tiyang narapidana utawi tiyang ingkang nate ndamel pepati menika mboten napa-napa. Dadi patih menika mboten napa-napa, hukume sah. Patone kalian ratu gustinipun menika anggadhahi kasetyan. Pun cekap atur kula sumangga dipun menggalih kanthi taliti, sumangga dipun pikir kanthi jembaring kawisaksanan Yayi Prabu Pandhu Dewanata.
Remara reh manguswamya ngambrang kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung risang ganta mastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita yang suksma mangadi luwih muga payungana sagunging para dasih Kakang Dipati Destarastra piye Yayi? Yayi Pandhu Dewanata kepriye? Inggih Kakang. Saksampunipun kula midhanget pangandikanipun Kakang Mbok Ngendari. Saha aturipun Yayi Harya Suman magepokan kelawan tandang grayangipun Gandamana minangka dados Duta Agung. Kula wangsuli malih. Magepokan kelawan tandang grayangipun Gandamana minangka Duta Agung kula pundhut wangsul. Sepisan malih Gandamana ingkang rikala semanten minangka dados Duta Agung dinten sakmangke kula pundhut wangsul. Selajengipun kalenggahan Duta Agung kula paringaken dhateng Yayi Harya Suman. Aduh Yayi Prabu pun Kakang ora bisa paring wangsulan apa-apa kejaba mung sumangga kepiye mungguh becike Yayi Prabu Pandhu Dewanata anggone mranata negara Ngastina iki. Kakang Dipati inggih Yayi Harya Suman kula wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh sinuwun Prabu Pandhu Dewanata sira wiwit dina iki ingsun tetepake minangka Duta Agung negara Ngastina ngenteni kalungguhane si Gandamana. Inggih Kanjeng Sinuwun inggih. Kula sendika ngestakaken dawuh. Namung kemawon setunggaling nalendra netepaken kalenggahan menika menapa inggih namung cekap lewat pangandikan kemawon. Menapa mboten wonten serat pratandha kekancingan ingkang dipun tapak astani dening Paduka Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Ratu Negara Ngastina. Iya Yayi Suman iya. Teka bener aturira Yayi Widura kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Yayi sira manjinga ana ing bale panitra tulisen kalamunta ingsun anetepake Harya Suman minangka dadi Duta Agung saka negara Ngastina ngenteni kalungguhane si Gandamana sarta aja lali weneh ana tapak kekancingan negara Ngastina. Tumuli aturna pun Kakang ingsun uga bakal napak astani Yayi Widura. Nuwun inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Leng-lenging driya mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang piyah utama mangkya darat dating praja kamuryan mus
Sunya ruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi hati lar silastuti ong sigra manjing bale panitra nenggih Sang Yama Widura mestuti dawuh pangandikane Kang Raka Prabu Pandhu Dewanata amung kewala tuwuh tandha pitakon saklebeting penggalih kenging menapa dene Sang Prabu Gampil netepaken Harya Suman minangka Duta Agung Negara Ngastina sarta Gandamana kajabel kalungguhane nanging ewuh kaya ing pambudi dene Arsa matur ngarsanipun Kang Raka jreh kalamunta nampi duka pramila daya-daya Sang Widura nyerat paripurna denira nyerat sigra katuraken sringgil binaturata ing ngarsanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Sadyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene Siti Myang Utama panindak ing praja ngatil bejo dadi bahandara rinerepan mring pro abdi Yayi Harya Suman kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun iki nawala kekancingan kang
isine kang surasane wiwit dina iki sira sun tetepke minangka duta agung negara Ngastina ngganteni kalungguhane si Gandamana. Kawula nuwun inggih sinuwun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene Sih Wilasa ingkang paduka paringaken dhateng jasad kawula. Lan paduka sinuwun sampun paring kapercayan dumateng Kang Rayipun Harya Suman. Yayi Suman iya. Reh nenawala perjanjen antaraning panjenenganing Sun lan Nalendra Pringgandani Prabu Tremboko. Wis kebacut ndak paringake marang Gandamana. Mula mangsa Baranga anggonira bakal njaluk kanthi aris saka tangane si Gandamana. Kejaba saka iku murih ora nuwuhake daredah nggonira lumaku duta marang Pringgandani. Sun pundhut bisawa makarya bebarengan kelawan si Gandamana. Harya Suman. Oh inggih sinuwun inggih. Kawula nuwun inggih. Kawula nuwun inggih sinuwun dhateng sendika mangestakaken dawuh. Arada maju lungguhmu, arada majuwa lungguhmu. Tampanana wujuding nawala kekancingan iki. Harya Suman. Adangmu padha waranen dena becik besok amendemo baris kang prayitna ing kajaba saka iku Yayi Widura. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Koko Prabu kanggo benerake luput benering pawarta kang magepokan kelawan pakartine Gandamana saandhane. Sira ndak utus Yayi Widura ndak utus nyebar telik sandi upaya yen patih Gandamana saandhane tumindak murang tata gawe kapitunane para Punggawa lan kawula ing Ngastina. Aja ndadak wigih ringa-ringa gropyoken Gandamana, bandanen Gandamana. Sowanke ana panjenenganing Sun. Ingsun dhewe Prabu Pandhu Dewanata kang bakal ngadili kang sarta paring pidana tumrap Gandamana. Duh Koko Prabu, ngestakaken dawuh paduka duh Koko Prabu. Kakang Adipati, dalasan Kakang mbok anyarengi sintrang samirana monggo kula dherekaken lerem sakwetawis. Iya Yayi Prabu mangestokake dawuh. Iya Yayi Prabu ngestokake dawuh. Sintrang samirana entering maneh kanthi kang turu ing karya
Sigra tandang risang bayu siwiri tungkul manembah anglir boyo kuntap Gondomana pamanku Bratasena nyadhong dawuhmu sajak sumengko kang dadi lakumu paman. Pamanku Gondomana kowe arep menyang endi paman? Inggih paduka paman Gondomana badhe tindak pundi Kanjeng Paman? Kula Bratasena kawruhanana bot-bote ingkang paman diutus ramamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Paman diutus ngaturake nawala marang ing negara Pringgondani kula. Banjur layang mau nawala mau surasane apa? Ya, manut pangandikane ramamu, surasane layang Ngastina lan Pringgondani bakale manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa. Mangkono. Iya. Jalaran Ngastina lan Pringgondani kuwi negara kang gedhe. Aja nganti bisa direh kelawan Nalendra saka Jaban Rangkah, aja nganti bisa direh karo negara manca. Saora-orane negara Ngastina lan negara Pringgondani ngawijikake tekad supaya dadi adeg-adeg kang jejeg Bratasena. Yen ngono Bratasena bakal melu. Semanten ugi kula paman. Aja ngger aja. Bratasena lan Permadi babar pisan durung ngerti apa-apa. Luwih becik jeneng sira sakloron lerma wae, katrema wae ana ing negaramu Ngastina kulup. Ya, yen pancene kaya mangkono. Ning yen ana bot repot Bratasena uga bakal melu cawe-cawe. Bratasena ya. Wis semenia sawetara. Sapa kae kok ana sing mlayu-mlayu petrek-petrek ae. Kakang Gondomana. Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewahakan kata samyana harga wonten dwirada mekta pedhot saking wantilan saweneh anarga kudu ngrapandengan tak waspadakake iki kaya Harya Suman ana parigawe apa
kok ngendhek marang lakune Gandamana. Kakang, Kakang Gandamana sumurupa ya Kakang. Sapungkure Kakang Gandamana saka Ngastina sinuwun Prabu Pandhu nganakake parepatan agung. Awit saka putusane parepatan sinuwun Pandhu Dewanata paring nawala kekancingan marang aku. Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata paring layang kekancingan marang Harya Suman. Sing surasane netepake aku dadi duta agung saka negara Ngastina. Iki lho buktine Kakang. Agyatari sang kapirang ngurinang kul kinempit kempit dosang retnaning bawana Piye? Kakang Gandamana percaya apa ora? Wong ya nyatane kuwi ditapak astani kelawan Prabu Pandhu Dewanata pribadi Kakang Gandamana. Iya. Iya. Ingsun bisa nampa. Lah ra kudune ngono. Banjur saiki karepmu piye? Mangkene. Jumbuh kelawan kalungguhanku dadi duta agung. Mula nawala perjanjen pirukunan antarane Ngastina kelawan Pringgandani sing wis mbok gawa, sing digawa karo Kakang Gandamana, tak jaluke ya Kang, tak jaluke. Aku dhewe sing bakal maringke layang mau marang Prabu Tremboko ing negara Pringgandani Kakang Gandamana. Iya. Ya wis. Yen pancen kaya mangkono nawala perjanjen pirukunan ndak pasrahake marang jeneng sira Yayi Suman. Lah rak ngono. Aja sumelang rasamu, Kang. Ning tak jaluk Kakang Gandamana mesanggrao wae ana kene ya, Kang. Perlune yen ana payo-payo mengko Kakang Gandamana bakal tak sasmitani. Yo, ora liwat ati-ati sing dadi lakumu. Kene layange wenehno aku Kakang Gandamana.
Piye Gandamana pamanku? Sing budal kok malah Arya Suman. Ya wis karepen. Wong nyatane Suman ya dipercaya kelawan Kanjeng Ramamu Prabu Pandhu Dewanata Ratu ing negara Ngastina. Jubriya rasaning atiku. Wis atimu aja kok tanduri rasa cuwa lan gelo Bratasena. Wis ayo dinteni. Piye polahe Suman iki mengko?
rido mawur mangawur-awur-awurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetep kaya butula war pangri ing turang gesti nyuwang duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja lelayu sehabit Kang Mas kula keng rayi paduka pun gojaksa cumadong dawuh Kakang Mas semanten ugi kula Kakang Mas kula keng rayi pun sora basanta cumadong dawuh Kakang Mas katingalipun paduka Kakang Mas Haryo Suman nembe karenan penggalih ketitik sumringah pasuryanipun semanten ugi kula paman kula pun kuru pati cumadong dawuh ladalah ya paman Suman ketoke lagi seneng ketoke lagi bungah dupes esuk prei piye man Parto Parmo cumadong dawuh paman Surtayu ugi cumadong dawuh paman ya pancen bener kandhamu kabeh dina iki atine Haryo Suman lagi seneng atiku lagi bunga atiku lagi bobong ning yo abot tanggung jawabe Haryo Suman sumurupa menawa sak mengko sinuwun Prabu Pandu bakale memangun kekadangan memangun paseduluran utawa rasa memitran ngeraketke rasa paseduluran kelawan Prabu Tremboko ing negara Pringgondani kamangka wiwit duk kuna makunane Ngastina lan Pringgondani kuwi mungsuh bebuyutan mula banjur jubriya rasane Haryo Suman aja-aja geleme dijak seduluran kuwi mung kanggo siasat golek lenane wong-wong negara Ngastina mula ketimbang kedisikan luwih becik tak disiki mangke riyin nalaripun kados pundi Kang Mas kula kok dereng dungkap kalian lekas Kang sarta niat paduka Kakang Mas Haryo Suman lah iki ngene ing ngarep aku wis kandha atiku seneng krana dina iki Haryo Suman wis kawisuda dadi duta agung saka negara Ngastina oh lalak ngaten ya minangka gantine Gandamana aku duta agung saiki Haryo Suman pangkate duta agung aja padake ceng-ceng po nggih duta besar nggih man ya sae man sae mula kuwi mung bae saiki aku bakal njaluk senjata pitulung luwih-luwih marang Yayi Gojaksa lan Yayi Sora Basanta kang sarta kabeh wadyabala saka negara Plasa Jenar kersanipun Kakang Mas Haryo Suman kados pundi dina iki kowe tak perintah mbebutek suwasana negara Pringgondani kanthi gawe ontran-ontran sing rame mratelakake yen ora seneng kelawan negara Pringgondani nyelundupne omben-omben lan pil koplo sing dadi larangane negara mbegal ngecu brandal ngerampok lan ngruda peksa wong wedok ana negara Pringgondani
Lah menawi niki mengke kunangan menawi niki mengke kadenangan kados pundi Kakang Mas? Lah yen to nganti kowe kabeh kunangan yen to kabeh kowe konangan kasarane tembung yen nganti kowe iki mengko kok kecekel kowe ngaku-ngakuwa wong saka negara Ngastina ngakuwa kowe kongkonane Gandamana kok ngaten nalari pripun to Man kula kok dereng dungkap niat jenengan wis kowe wong-wong Kurawa ora usah kakean pitangonan. Bakune kowe manut karo pamanmu Harya Suman. Yen ana kasile, yen ana kasembadane, iki mengko kowe kabeh ya bakal melu ngrasake kamulyan. Kowe durung ngerti. Kabeh para Kurawa durung ngerti marang reka dayane wong tuwa. Anggonku tumindak ngene iki pamrihku gawe eleke jenenge Gandamana. Dene pengajapku sing luwih adoh, gegayuanku sing luwih adoh. Aku kepengin mulyake kowe sak kadang sata Kurawa. Ben besuke entuk kelungguhan ana negara Ngastina, ben para Kurawa entuk derajat kang sarta pangkat ana negara Ngastina. Mula yen Gandamana isih meger-meger urip ana negara Ngastina, tangeh bisane kowe bakal entuk kamulyan. Wah. Dikra bala kang tumingal prang tanpa samya medali lur tatit wileting koto Duh utek kula mboten nyandak niku Man mengke riyin arep mulya arep dadi wong pangkat niku napa nggih kudu lewat dalan sing culika ngaten niku to Man dalan sing apik ra nggih kathah to Man mboten kudu gawe kapitunane liyan ora kudu gawe dalan sing ngrugekake wong liya cangkemmu menenga gagas kok dadi wong apik gagas kok dadi wong jujur uripmu ora bakal mulya paham kowe iki meneng ya aja iki cangkeme iki kon menengi menek ngomong ae pegel aku arep mulya direwangi ning ati kok deg-degan padha karo wong kumpul iki penak ning nek ngumpuli bojone kancane lah penak ning deg-degan ngono lho kuwi malah tantangan goblok piye carane ben tetep ora konangan ngono lho lah kuwi reka dayaku angka 1 ewadene reka dayaku angka 2 lah iki sing luwih gawat luwih kejem luwih sadis liripun kados pundi Kakang Mas nah iki kowe ora perlu ngerti Kurawa ya ora perlu ngerti cukup Harya Suman dhewe sing ngerti mekatan paman ya mula mangsa baranga sadurunge aku tekan pringgondani kowe wong-wong Plasa Jenar gawe ontran-ontran sing rame tenan nek perlu sewengi engko isine geger tok para Kurawa cukup ning mburi wae padha ngentenono perintahku nggih wis tak dawuh Mas
Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Surtayu, Surtayu. Kula wonten dawuh paman, tinimbalan ingkang ngadhawuh. Kowe nembanga tengara budaling wadya. Pisan dandan kaping pindho, nglumpuk kaping 3 kabudalake. Lho niki ngestakaken dawuh amit madal pasilan paman. Aja kaya bocah cilik, aja nganti tundha Bima Surtayu. Umrek kang bala lumares Undaling Pramadya Kusma Warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane ramit umuro pindha ombake samudra Tan ana wae ingkang kajijik
Yo. Tanpa waton